Dino iki mau aku oleh requestan kok bojoku. Kok ngegekni sop buntut ngono lho. Bu, aku gekno sop buntut ya, Bu ya. Lah iki ya langsung tak gekni lah. Wong yo aku wis duwe daging sih. Prayus roto iki engko. Lah iki engko nggih sopno prawis mambu kabeh iki engko daginge. Terus dirisi cilik-cilik. Wis iki dagingnya langsung tak godhog, terus sayurane langsung tak resiki, terus tak irisi koyo ngene iki lho. Masih yo gur sithik. Aku lak nggae sop utawa capcay. Wis sayurane mesti tak godhog dulu. Dadi ambune sayuran iki ben aja mambu nemen-nemen lho. Soalnya kan aku ora doyan sayuran asline. Mari tak godhog iki langsung tak antas, tak grujuki banyu adem. Dadine ben aja empuk nemen-nemen. Asine iki mau tak godhog nggih ngilangi ambune sayuran. Wis lanjut iki bawangnya tak geprek terus tak krongseng ini iki lho. Baru dijegone. Bumbune bawang tok ae. Soalnya aku wis tuku bumbu dadi to iki mau. Iki mau bumbu tambahane gur uyah, gula, lada, ambek polo. Lanjut iki bumbune dadi tak sokne pisan ya soalnya banyune wis umuk. Iki baru sayurane. Wis ngene ae. Iki sayurane aja suwi-suwi ya soalnya kan mau wis godhong berambang. Baru berambang gorenge wis enak. Sayurane iki lho disokne. Lah wis umuk terus tomate ben tambah seger ngene iki lho. Wis iki wis mateng wis. Iki tak siapne nggih Pak suami iki wis enak iki. Iki sop igane wis mateng iki. Sampeyan jajal koyo ngene iki gampang kok. Soale nggih bumbu dadi to gur nambahi bawang. Koyo ngene wis juku wis jan marem pisan.